Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Pram Bangdul, Jakarta menyala. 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 Matur nuwun. Amin. Matur Pak E. Nggih, Pak Arya. Ngemel, Pak. Nyawer sik to. Aku ngadeg gen ketok ngono. Aku lugu dikira udu rombongan. Lah nggih. Nah. Nggih. Niki nggih wong, Pak. Niki setugel mawon, Pak. Wong tak cilik. Maturun, Pak Arya Bima. Nggih. Berkah barokah. Nggih. Nggih. Nah, Ya. Terima kasih sekali Pak Arya Bima. Tuhan nuwun. Pak, niki krune. Nah, wis, nggih, pun sampe. alhamdulillah. Piyayi kok le blobok. Dalange, Pak, sedakoe sae, nggih. Mugi-mugi ora lokak ning tambah kebak. Amin. Nah, didol. Nggih, sembah nuwun Pak Arya Bima. Nah, tim sesipun Mas Pram ugi Bangdul. Sehat Pak Arya Bima. Amin. Wah, lancar rezekinipun. Amin. Wah, iki ngene le cek. Piye? Iki pomo tim sese sing rawuh kados Pak Abi. Nah, Arya Bima iki awake dhewe penak. penake. Bapake nembang ping telu-telu gur nonton tok. Ya ora, saiki Ya. giliranmu. Wektune iki nek dhewe-dhewe. Dakune nderet donga le cek. Donga piye? Mas Pram dan Bangdul kasembadan dadi gubernur lan wakil gubernur DKI Jakarta. Amin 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 ya robbal alamin. Warga masyarakat perantauan Jawa yang ada di Jakarta kabeh nyengkuyung nyatane tiap malam minggu ki wayangan yo ngene iki wae sing rawuh ning ora kaya bengi iki. Ngapa? Bengi iki beda to, Gong? Lipet 5 sing rawuh. Mergo ya dalange kondang saka Solo. Mas Anom Bijo Kangko. Terus ya dagelane ya wong sing setengah. Ora. Iki dagelan sing cara timbangan iki ora imbang. Sing gede kegedean, sing cilik kecilikan. Nah, kuwi. Ter malah ngirit iki dagelan iki mangkat dipaket kewe teko kene. Rumangsane nyapa? Padahal mini kompo Didonga apa kanggo Mas Pram dan Bangdul? Lah donga apa lho? Lah kepiye to? Wong aku dhewe donga ora dijabah Gusti kok ndongake Ya ning Bangdul. ujupit oleh wong iki ado-ado kowe ditekake kok Solo kok. Modar Kalau dongake kae lho. Tegese dirawuhke rene ngono lho. bayok dirawuhke lho. Kowe iki digawa rene iki kon ndongake apa karo Mas Pram Bangdul ngono lho. Aku arep ndonga apa kagem Pak Pram ugi Sik ta, Bangdul. kok sik ta. Kowe ndek iki wis tekan Jakarta. Kowe tekan kene iki arep ninggali apa ngono lho. Nah, ngono lho. Weh, lah kula mriki iki pados kok duwe tek ninggali lho. Piye to iki? Tegese iki arep Wong rene nyangoni iki golek kok ninggali. arep nyangoni apa kanggo Mas Pram karo Bangdul ngono lho. Alah-alah kowe arep nguyahi segara. Lah piye to? Wong mangane muntir kok nyangoni Bangdul. Wis artis kondang. Tegese iki dongane gen sukses Mas Pram karo Bangdul ngono lho. Ya wis ngene iki ae. Nglumpukke piyoke sedekah. Lah, kuwi sukses. Sukses. Bangdul gen ngenten iki mawon lho. Bang iki bakso 1000 mangkok gratis. Kurang 4000. Sebabe Sing teko 5000 Mas. wah iya. Mula kanca-kanca blas mangkok wis renek. Saking akeh sing rawuh. Nggih. Ora dadi boyo pangopo. Wah. Hebat. Tidak sesuai karo prediksi. Heeh. Prediksi niki sing ramu udah kok romong 3000 ning nyatane pada malam hari ini luar biasa. Luar biasa. 5000 wae luweh. Semua saja mendoakan dan Nggih. insyaallah bakal mendukung marang Amin, pasangan amin, bejane amin, Mas Pram amin. dan Bangdul. Oh, Amin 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 amin. iki lho Lek. Sukses. Nonton wayang yo lagi bengi iki lho. Nganti kaya nonton adu jago. Kok iso? Mepet kabeh keliling. Kuwi ngerti ora? Piye? Iki bapak-bapak ibu-ibu mlumpuk neng kene iki. Heeh. Kuwi mergo kepanasan
ngerti arep cedak banyu. Kok cedak banyu? Nah, torenen kan ning kene. Aku kowe mau modelmu iki lho. piye? Kaya ngono klambimu gek kaya toren lho. Toren iki apa to? Ada banyu lho. Tandon air kok. Lah iya Iki menyesuaikan iki ya dawuh Pak Abi. Menyesuaikan warnane. Arya Bima oren. Heeh. Muga-muga nek bengi ora tau leren, Mas Prab dan Bang Dul kasembadan ngono lho. Iki ajar kecerdasan ya. Ngono. Ajar kecerdasan kuwi mencerdaskan utawa mengakumulasikan kata oren. Oren. Nah, saiki Pram oren. utawa Mas Pram PRAM. Nah, Pram. P iki tegese Patut dadi Gubernur DKI Jakarta. ya. R Ora tau gawe-gawe sing penting bukti nyatane. ya. Amanah. M makmur DKI Jakarta tetap menyala. Wah, elak. Saya geni kowe. P. Kowe lho. Kula ta? Dul DOEL. D gitu apa? Ra iso. Dewi dadi pemimpin sing dicintai rakyat. Wah. Iki Bang Dul wiwit jaman dhisik filme wis disenengi Bener. rakyat. Anak Betawi. Nah, lagi. Oh. Ora neko-neko piyayine. Dadi gak neka-neka. Apa bahasa Indonesiane apa? Apa rabok? Aku dhewe bingung kok. Tidak macam-macam. Nah, tidak macan-macan. Tegak lurus untuk membela dan melayani masyarakat DKI Jakarta. Kuwi ya eman-eman to, ora dipilih dadi wakil gubernur. Kuwi L kali dhewe. kuwi laki-laki perkasa. Tur lurus niate pengen makmurke warga masyarakat. Tepuk tangan. Wis rasa tepuk tangan. Apa? Aku ora butuh tepuk tangan. Lah apa? Rene saya tak butuhke sawer kok. Tepuk tangan go apa? Lah wis sawer karo Pak Arya Bima. Arya Nggih, Bima nggih. ngawur. Kok Pak Arya Bima iki ning Sukoharjo ya arep wayangan tenang wae engko tak usulke. Wah, sajake kowe iki kaya karo Pak Arya Bima iki apa kena cedak ngono apa? Nggih, cedak nggih tangga nggih. Sedulur nggih kanca. Sukoharjo ki mahmu ngendi? Kula ki Bekonang, bapak menika telukan Grogol Sukoharjo. Oh, Grogol. Nggih. Pak, dalange tetep niki, Pak. Murah tur gayeng, Pak. Wes Kowe kok ngaku-ngaku Sukoharjo Bekonang iki apa jek wis diakoni ning kono? Lah, Jare diusir we. diusir iki lak wonge ning KTP tetep Bekonang ngawur. Urung pindah to? Urung. Tak kira wis pindah. Jare diusir sing wedok. Aku ki ora diusir, Le. Ngopo? Bojoku minggat. Oh alah. Apa-apa, sementing tetap semangat. Tetap semangat. Yo, semangate warga Jakarta bengi iki. Jan luar biasa. Iya. Ki ya didongake sedaya ki kang kepareng rawuh. Amin. Muga-muga sehat, Amin. panjang yuswa, Amin. murah rezekinipun. Amin. Usahane kabeh tambah ngrembaka. Amin. Iki asli kon Jawa kabeh lho. Bener. UMKM luar biasa. Lah Ono nggih. sing saka Sragen, Sukoharjo, Karanganyar, Ya. Cilacap wis komplit. Komplit saka Jawa Tengah. Kowe nek omong terus gak juarai diselingi karo Lagu. bintang tamu. Bintang tamu. Lagu. Sinten? Mbak sapa ndek iki ya? Lah kirangan. Sevia. Ya, Mbak Sevia juga hadir. Sevia juga ada, Nduk. Legit juga ada. Ayo. Ayo Dek Sevia, jatuhin tindak panggung. Nah, ya coba kayak apa? Ya. Dispoti musik, Mas. Ya, dispoti musik. Ya. Gamelan Bali, Bro. Sevia. Mas Putra Bengawan, Pasangan Tania Jaya, terima kasih. Konco-konco PPKD, penggemar wayang Indonesia Nako, yang ada di Jakarta. Wes, anu kene rasa
sini aja. Ora usah mbok salami kabeh, ora nyawer, ora usah salami kabeh. Wis. Oh ya arep ya apa ki bektine anak karo wong tuwa kok apa-apa kok nyawer. Iya. Bocah cilik golek saweran ae jane ditmu mbok nggo apa? Hah? Bocah cilik kan nggo rebuk sawer entuk dit mbok nggo apa? Kowe iki ketok ngomong aku cilik ngono to. Nyawamu aku cilik ngono. Lah piye? Aku ketok cilik kancaku entek 1000-ne lho nyuk kowe. Lajan cilik wis tuwek to. Rumangsane. Malah Mbak Sepia. Wah, ketemu lagi. Ketemu lagi ya, Bebek ya. Ya. Kali ora karo Pak D. Ndak dong. Sapa Pak De sapa iki? Pak De Bagong Glonder. Oh. Apal wong iki nek cah cilik tak takok iki sapa Pak De sapa? Bangkong Glondor. Bagong kok bangkong. Bangkong lambimu. Kuwi kaya kancane sak pantaran ngono ya kowe. Iya. Kali ini kita. Mau nyanyi apa, Dik? Kalau badhe nembang jenang gula. Jenang gula. Jenang gula. Iki sakderenge matur sembah nuwun Pak Dalang kesehatannya. Matur sembah nuwun Pak Arya Bima, Pak Nik Nurrahman, Pak Nik nggih. Om Sukri dan Om Ahmad. Sampun nimbali kula. Nggih. Nggih, luar biasa. Sampeyan asli Jawa ta, Nduk? Dalem Asli Jawa sampeyan. mboten kula lahir. Lahir di Jakarta. Nggih. Kok bisa Jawa nek pasai ra jamak sampeyan? Nggih. Malah paseh ya. Heeh. Sing Jawa ki saiki do radong lho. Radong. Takoki Jawa malah Lah iya. radong. Enggak sok basa Indonesia. Betul. Nah, iki sing tasih nguri-uri kabudayan Jawi estu. Oh iya. Yang sepuhipun kekalih Nggih. menika. Wonten anu bawane mboten? Bawa. Wonten Bawa. bawa. Nggih. Nah, nggih. Ya Cak, ya Cahayu, belok barang Cahayu. Ya. Monggo. Ya. Pak Arya Bima mangke nawere Dik Sepia mboten sami enggak, Pak. Langsung wonten kursi mriku mawon, Pak. Nggih. Nonang. Ya. Kekarane wong akrami Ya. tutu bantu tutu rupa Ya. Nah, elok ngene iki lho, Gong. Nggih. sama ati pawi Metu bakso. Jas. Metu bakso ya pas limbuhan marai ra fokus. Apa ndi? Lah iki Kok metu bakso to? metu bakso kene kok wayahe leren wis entek ngono iki kok. Tenang. Kowe iki rasa kakan mangan awakmu kaya ngono kaya bentuk kaya sapi Brahman kok. Saya Bagong ku nek kuru dadi gareng kok kan saingan. Oh iya. Panitia ngerti Kang Bagong, samar aja samar Iya. yen kira kebagian. Tenang. Iki mau Bos Sukri, Ah. iki mau wis nyepake ning buri. Iya. Bakso mie ayam, Ah. terus ana tongseng, Iya. ana sate. Oh, diblek dadi siji. Heeh, Ayo. luput pisan kena pisan Ketambahan ana Pak Karno tangan. Meneng ae ganggu ya. Rene kok ngomong kok ora oleh. Apa-apa kok ora beneran. Lah kowe iki urip ora beneran kok. Saya ya takdire ngene kok. Lanjut. yen gampang luwe gampang Nang Bening. syutingan nang nggon TV wis uncek ketemu kancane SD. Pas. yen angel ke Wah. langkung Tan tan kena tinumba
buat Sevia luar biasa. Dek Sevia. Kok pinter nembang napa ibu seneng karaoke? Hubungannya apa? Tegese ibu apa ya seneng nembang ngono lho Le. Mboten. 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 Kok saged latihane wonten pundi? Kala latihan kalih guru kula Bu Natalia kalih Pak Wimbo. Oh Pak Limbo. Pak Wimbo. Oh Pak Wimbo. Oh wis gedhe kupenge budek. Wong budek iso ndawake umur kok. Kok iso? Gusti nimbali ra krungu wong budek kok. Iya, diteluk karo malaikat ra krungu ya. Ah iya wong budek kok. Berarti kowe awet ya, awet sampean ya. Heeh. Awet umurmu dawa ya. Iya. Pancane renek kowe urip dhewe ya. Yes gen. Lah terus sing ngubur sapa kowe? Lho kubur karepe ra karepe wong dhewe kok. Gede ya. Langgame Langgam. jenang gula. Jenang gula ya. Nggih. Enggak. Buka celukno Cahayu Sevia. Ya. Tepuk tangan Sevia. kagem Mbak Sevia. Matur nuwun. Luar biasa. Semoga nanti jadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Oh ngene iki, sing gede-gede sing normal sing utuh-utuh kok ora bersyukur ya. Nah, Ya kaya kowe iki barang kaya kowe barang piye? wong ra utuh ya gedhekno syukurmu. Sapa? Kuwi Uceke ora utuh. apa utuh wong kancane ya sedur-dur ngono ya separo ngono. Oh iya. Lah kuwi tak syukuri alhamdulillah. Ngono lak duwe bojo timbang iki gedhe nonar ora duwe bojo ya. Lah iya toh. Ayo. Kalah le Gong. Aku santai ra ndek bojo wong lanang kok. Lah Ngomong lho. apa santai? Santai no. Kok iso santai lho? Ha pengen ya tuku dadi to Le. Kuwi dosa ngawur ora. Dosa piye wong padha butuhe kok. Iki yo mirang-mirangke. Sopi wong kene ya bayar kok dosa ya. Wong kae bojone ya cantik, wah, iso uncek ae lho. Anu Nduk Sevia, niku uncek. Niku nggih gadah bojo. Heeh, ya wong nduk bojone. Anak loro kuwi. Ning meteng ra karo uncek. He. Kowe arep gawe goro-goro. Goro-goro piye? Kowe padune ngincim rondone bojoku ora. Dhewe kok gara-gara piye? Lah kok terus ngomong yen bojoku metenge ra karo aku. Lho bojomu meteng kowe meteng apa ora? Ora. Lah iya meteng dhewe ra karo kowe. Ane ngasih nyetrum kan aku. Oh, setrum cilik e. Cilik kan menghasilkan. Katimbang kowe gede wah kopong. Nek kok gede, Gede angin tok. jangan didengar ya. Kene Pak. Nyanyi lagi, Dek. Yes, Satu lagi. Oh ya, apa lagunya? Jineman kandhet. Jineman kandhet. Lah kok wis kesel lagi sak lagu kok wis jineman mandek iki. Jineman kandhet. Sik Nduk Sevia, sik ya. Iki maneh sampean enek kancane, ngono lho. Iki Nduk Legit, sama lenggah sik, mun nyanyi bareng karo Legit meneh. Ya. Bener nggih, ngendak-ngenteni kesuwen iki lek dandan ket bar luhur mau lho iki. Nggih. Ngono, bar luhur mau. Lenggah Lenggah kene, lenggah kene, lenggah kene. Ya, lenggah ngeten. Legit, ngaten iki. Iya, kok seragen. Nah, ya. Kowe jajan dipotone kaya kakak adik lho. Iya. Sik, Dek. Sadurunge ngadeg jejer kene, Dik. Sisan. Wis jan. Wah, punika putra kang badhe dipun kitanaken. Diapit karo Sampun diapit Putri Domas kalih. Patah. Kok muni urung? Nah, ngono. Mas sing kuning, Mas. Kuwi nggo pakai sing ireng sik. Ngetese ra ngono. Ngetese kaya anu Mbah Arya Bima lho. piye? Sek. Tes. Tes. Cek. Oke, dibanterke sik. Banter nomor aku sing ngomong Agus. Ya. Cek. Tes. Nonton tahun nyoba lho. Ya. Aku wegah arep lungguh jejer. Ngopo? Lah kok dikira sapi karo letonge. Kowe iki ra mesake. Apa enak letong kok lek resik-resik kaya ngene. Ring lecek ngono ya. Heeh, wis. Ayo Gis ngatek ndek ayo. Nyanyi iki lagu napa, Mbak Argit? Lagunya apa, Dik?
lagune kowe kelas piro? Lali aku. Sekawan. Kelas 4. Lagune kae kelas Tunggal SMP. 1 SMP. Kamu kelas berapa, Dek? TK Pertiwi. PAUD jare. Lagunya apa? Lagunya apa? Ala-ala sing arep tembang kene kok ya, Pak. Engko sak karepe dhewe. Lah kok penggemar awet wingi lho. Apa nak Cahayu sing campur sari yo iso. Nyanyi Mergo dulu. Ono campur sarine. Nah. Jogete nanti. Lagunya apa? Klasikan mawon. Mboten klasikan, mboten apa-apa, Pak. Mboten apa-apa, ora klasikan gak apa-apa. Sakarmu sak bagianmu nere piye? Nah, Ya. Ayune. sing sekop-sekop yo gak apa-apa. Heeh, sing sekop-sekop. Sekop-sekop ya apa ta? Lagu apa ta sekop-sekop? Kacine kok sekop-sekop. Halo, Pak. Apa? Matane. Apa? Ngidak wong. Lah kok yo lungguh sak gon-gon. Wis takon kon yo sak ning kene kok. Ora rumangsane awake dhewe. Ndok kok ndas kok nang kono yo kono. iso. Lagune Lagune apa nak? Pujaning se. Pujane sih. J. Saged. Saged. Oh nggih. Campur karo gamelan ya. Ya. Janing sik legit pancen jas. Wah, suaramu apik, mbokmu ayu. Wis. PN, mbok iki lho PN. Apa, Dek? Suaramu apik, mbokmu ayu. Git. Git. Upamane ya, upamane mbokmu dipek karo Pak Bagong ki entuk ora? Boten. Mboten. Boten. Lah sebabe? Malah raine bogang koyo ngono. Bukan lagi. Lentu to, Pak. Raine bogang. Lentu piye? Oh iya, Pak, di Bagong nggih nggih. Iya. Ambemu. Ya karo Pak De Bagong ora itu, ora ikhlas kowe. Yen umpamane karo aku no piye? Lah sampean pun duwe bojo no. Bener. Sing kae wis ditinggal ngono. Aja. Tuas mbokmu kok aja mbokmu kok tuas nggon nggih kili tok. Ora sak karo mbokmu, karo kowe ya. Ngenteni gedene ya wis bongkok nang kowe. Wah, nanti gedene enak-enak dipangan aku modar. Bujane. Ayo, bujane sih. Ya, ya, coba. Sini. Legit saka Sragen, Jawa Tengah. Ya. Yuk. Tepuk tangan untuk delegit. Wah. Saiki gandeng Mas Pram kelawan Bandul kuwi angkane 3. Nggih. Aku arep ngedekne bocil-bocil 3. Nggih. Oh, bocil telu. Mbak Sepia. ya, ono Legit. ono anak wedok si Rahesta Deka Chandra Dewi ya. Tak kira aku. Kowe kok bocil? Aku sing ngadeg tak kira aku. Kowe iki sing kentung ora bocil. Kentung niku. Kentunge niku. Lah iya. Lucil lah. Ki Tata, Legit, terus Sevia. Ya, Tata yang ngucapke matur nuwun kagem Dek Sevia. Apa matur nuwun apa dikeki? Wis digawake oleh-oleh. Jan sosiale nggih sae lho. Sederhana. Ini apa? Kelas 1 SMP, 4 SD, kayak SMP kelas 2. Tapi wedi yo kayak. Wedi. Anakku iki mbok balungane gede-gede. Ya turun bapak karo ibuke ya. Iya. Kowe arep ngaturke apa ta? Dalem. Ora arep matur apa? Sing wong telu iso. yang Karo telu matur iso. apa kanggo Pak Habib, Mas mbok menawa. Nggih. Pertama-tama kula ajeng ngaturaken matur nuwun kagem Bunda ni Dik Sevia. Nggih, sampun dibetoni oleh-oleh. Nggih, niku mawon. Oh nggih. Piye kok bundane? Kok bundane Sevia to to? Nggih kalih Mbah Sevia. Mbah Arya Bima. Oh nggih, Mbak Arya Bima sampun Mbah. Mbah kok Mbak. Nggih, Mbah. Mbah. Nggih. Karo Mbah Supri ditungake muga-muga sehat. Nggih, amin. Wah, wis pirang-pirang dina iki loyo. Nek ya tetep semangat wong tim sukses. Wah, kalau Mas Supri dongake sehat, Duk. Nggih, semoga sehat. Sedaya lancar rezekine. Muga-muga ya ndang dibojo. Nggih. Terus ngetuk bojo ta saya ini. Mosok ndek bojo to? Dereng bubruk kaya Kalau karo sing kaya ra sida to? Oh, dereng ajeng. Oh, alah. Ajeng nembenan. Heeh. Lah wong warane Bagong ya dadi remuk. Lah iya. Ora apa-apa. Saya
Anu, apa iki mau ana titipan nggo Bakong Glondor? Nggih. Saka Mbak Santi utawa Mbak Iin 500.000. Anu paringno Bu, iki wis anu transfer aku. Oh, Mbak In Siwalan to? Heeh. Oh, nuwun Mbak Santi. Lek si sapa? Ucek wis mambengi karo Nduk Sepia. Oh. Iki lirane Bagong Oh, Mbak In. 500.000. Nuwun Mbak In, wah kontes di. Kontes di. Nggih Siwalan. Wah, ya. Lagune apa cah telu sing apal? Ayo kompromise. Nah, ayo. Ya, niki ajeng ngaturke lelagone lamunan. Boh, lamunan. Nah, nggih. Elak. Uga pundutan saking Mbak Sri, Mama Adit. Nggih, lamunan ya. Pindho ngono ya. Nggih, juga ucapan terima kasih atas hadirnya para penggemar-penggemar wayang Mas Uncek karo Mas Bagong. Nggih. PWKD. PWKD, Nah. SKFC. Nggih. Mas Tarno Tania Jaya, Putra Bengawan, Mbak Darno, Nggih. Mami uga rawuh. Lan saka komunitas-komunitas liyane BMC, Ya. KWN, IPWS dan semuanya saja. PWKS. Awake dhewe matur nuwun banget karo Pak De Tarno Tania Jaya. Taryo. Iki mau wis disugata apa enek diampirke nang Sari Laut. Wah, tukoke gegek goreng. Hei, iso gegek golek. Kok iso gegek goreng? Bebek goreng. Bebek. Ya, aku wis dikoni rokok telumpak mau terima kasih Mas Tarno. Kula nggih kalih matur nuwun. Kula nggih kalih pakeke gugu siji. Ora tau. Yo. Ya, lamunan hadir. Ayo. Trio. Pek, pek.